golek buron-buron. Kayak gawe kewane kan kita. Bakal tak lepas nyebut. Ibae kok. Bocah wadon. Apa kowe mangerteni playune kidang ora sak mburi grumbul ki mau? Berarti sing lepasake panah utawa nyentek iki mau rak sampe. Pancen bener. Lah tujuh rayune mboten ngenani raga kula. Mawi kena weteng kula rak dhek kula mati. Ora kewan kidang ning kowe Wau mboten dite kewan. Nanging kula. sing gedhe pangapuramu merga saka rumangsaku ki mau kewan kidang. Nanging bocah wadon kaijenan mapan sak tengah alas. Kamangka alas iki bebayani banget. Akeh kewan kang galak tuladane simo. Ing mengkone lakon mangsa kelawan kowe sing kelangan ora mung wong tuamu ning bojomu mesti melu kelangan. Bojo. Walah. Pacangan mawon dereng gadah. Durung duwe pacangan. Nggih. Sopo kang dadi aran? Kula Sriasi. Sriasi. Lah sampean sinten? Ya ditepungake. Aku Sindu Negara. Sindu Negara. Ratu ana ing Tanjunganmu. Lho, pengayoman saking Tanjungan. Pancen bener. Alah, nyuwun pangapunten. Sriasi. Nggih. Wis ora usah dadak nyembah ana ing pengarepanku. Aku ora bakal paring duka kelawanku. Jami nek ngoten. Impun nggih kula tak gerbi Durung mawon. dhisik to. Enten apa malih? Saktenane Sriasi iki bocah saka ndi? Saking toya. Saka Toya. Nggih. Sriasi. Bareng kowe ngandhakake durung duweni bojo saya-saya pacangan wae duwe. Kok atiku yo tansah ratapan. Kok saged ngaten to Sinten? Mergo lagi sepisan iki aku cedhak lan tepung karo bocah wadon saka desa sing ayune pindha widodari. Iya, enggen menika ampun keselamatan anggen ngalam bono. Ning kuwi kasunyatan sih. Ndak damel bombong raos badan. Wis pas lamun to aku ngalembono kelawan kowe. Mergo ayumu ngedak-ngedapi banget. Iya. Gawe atiku rontok tak omong. Ampun ngaten to Sinten. Siase, Kula. lamun to bener durung duweni bojo, apa yo sekirane yen ana wong lanang nembung tresna kelawan kowe kepengin dipek bojo gelem apa ora? Kok sekirane to? Pancen pripun anggen kula nglakoni? Kepengin sing gumathok tembunge Nggih. ana salah sawijining wong lanang sing seneng karo Sriasi. Sinten menika? Panjenengan? Ah, Gojek. Bener. Panjen menika ampun goro kalih kula. Ora Sriasi. Jalaran apa? Panjen menika salah setunggalipun pengayoman. Lah kok badhe mungget bojo wong wadon saking Karang Pratisa. Menapa mboten badhe angin semakeh asma panjenengan? Tak kira ora bakal, malah tiba kosok balene nambahi kuncarane asma. Gelem ya bocah ayu. Ah, mboten. Apa lakon tak peksa? Ki aku dipeksa. Ya mula saka kuwi, kowe becik manut nyimbangi katresnanku. Kok manut pripun to Sinten? Jeneng tresna menika rak boten saged dipun peksa. Termaneh panjenengan pinanggih utawi ketemu kalian kula rak nggih nembe sami-sami iki. Lagi sepisan ketemu wae, iso nukulake rasa tresna apa meneh sabuk tidak lan lagi. Mesti wae tansaya nambahi kenceng atiku. Tresnane kamu. Aku ora sampeyan iku. Kula niki wedi. Andane wong gadhehi pangkat derajat menika sok seneng membar janji. Ojo dikiyah-kiyah padha asine. Siasi. Apa ya kelakon ing kene aku jejere kalendra bakal mindak pesta. Moto-moto lawan Sriasi. Ah, ampun Sinten. Ampun. Nggih. Ning aku kudu maksa.
sapa manis kaya bagus yo saka rumahku sedengan. Gagah yo wis katon. Pangkat derajat yo duweni. Bagusnya bagus. Gagahnya gagah. Pangkatnya gak ada pangkat. Bener. Kurangnya mas tunggal. Apa sih? Kurang ajar. Iya. Kurang ajarku mergo gede tresnaku kelawan Sriasi. Manut tak boyong ana ing Tanjunganom. Yang boyong. Ah, boten. Mbak. Sriasi. Ngandhakake mboten ning tangane nyawu. Sriasi, intene aku percaya. Pancen tak sengaja ing dina iki aku pancen kepengin jejagongan kelawan kowe. Oh, Mula mumpung murid-murid
iki padha wae nindakake kewajiban. Iki aku tak kandha karo kowe ya. Ngenane bab menapa, Po? Ayo aku ki kok krungu kabar manut kandhane para murid-murid sing toya arum ki kowe ngedeke sayembara iki bener apa? Oh, perkawis menika. Nggih. Ayo. Pancen boten sisip pangandikanipun Bapak Pramuja. Napa sebabipun ngantos kula ngawontenaken sayembara tanding sinten kemawon kang saged nyempal bau kiwa lan tengene wasiake unduh-unduhanipun Adi kula Sri Asih. Dadi seni-seni sayembara iki sayembara tanding. Nggih. Marang sapa wae priya sing bisa nyempal bau kanan lan kiwamu iki ututane adimu Sri Asih. Ngaten. Wasiake. Kados pundi? Ayen kaya ngono tumindakmu padha wae kowe iki bakal nyengsarakake marang adimu Sri Asih. Mongko sira iki wis ndak welek saliring Aji Jaya Kawijayan, Aji Guna Kasantikan, Aji Kejadukan, kebasan ilmuku wis tak tumpah ndak ana jiwa ragamu. Lho yen ing mengkone ora ana sawijining nom-noman utawa priya kang bisa ngalahake lawan kowe. Apa kowe seneng yen adimu dadi prawan kaset? Boten. Dadi prawan jubak ora payu omah-omah? Boten. Yo kene kowe kok nganti ngedeke sayembara kaya ngono iki janjane karepmu iki kepiye? Bapak, panjenengan ampun salah tampi. Napa sebabipun kula ngantos ngawontenaken sayembara kados ngaten? Kula menika mboten ambyak awur-awur nanging nganggo dasar keng matok. Nah, iki lho aku kepengin ngerti dasaran pawatanmu. Dasaripun ngaten. Mboten ketang Sri Asih. Niku mboten adi kula dhewe. Nanging pangrengkuh kula kados dening adi kula piyambak. Kaya ngono. Sinten kemawon priya ing benjangipun tresnani dumateng Sri Asih kedah sepisan tanggel jawab dados tiyang sing jatuh saged ngayomi dumateng adi kula Sri Asih. Niku kang sepisan kang angka kaping kalih boten ketang kula sampun dikalwelek Aji Jaya Kawijayan. Iya. Nanging kula duweni kapitayan Bapak. Langit kae dhuwur. Sak dhuwuring langit isih ana langit. Etan kaya adoh. Nanging isih ana wetan malih. Teng mriki wonten tiyang jaduk, teng mriko ugi wonten tiyang sing luwih jaduk tinimbang. Dadi kapitayanmu kaya ngono. Kajaba saka kuwi kowe duwe sedulur wadon Sri Asih. Samangsa-mangsa dheweke iki radi karo wong lanang aja sak dingah wong lanang. Dimen adi kula mboten gegabah kalih wong lanang. Bisa ngayomi kawan Sri Asih. Nggih. Uga mulyakake. Melayu ora inget biayaan. Ana wong debubuk sakmene gedene tabrak. Sing kliru ki sampean. Kok kowe bisa nyalahke aku? Werono wong mlayu ora gelem mikir. Lah sing ngeruh ki sapa wong aku ngadep karo bapak kok. Wong jeneng wong jagongan. Waduh! Oke, ini adimu rek. Aduh. Pak Toy balik
mlayu ya nyawang-nyawang. Ono wong ning jero omah lagi jagongan kok. Aku ki gugup ya, Bapak. Jane ana apa kok melayu-melayu pamit puting sendang. Bali kok melayu nabrak wong. Lah kok ora ki piye, Kang? Aku dioyak-oyak karo wong lanang. Aku digodhog. Kowe ning sendang dioyak-oyak karo cah lanang, digodhog karo cah lanang. Iya. Apa kowe ora kondo? Yen sedulur sing sangar. Wis, aku rak ngene. Piye? Kowe ki aja nggodhoni aku wae. Iya. Kowe ki apa ora ngerti ngono? Aku iki sedulure Kakang Mas Yakin. Wong sing pilih bobot pilih tandhe. Mesti wedi. Alah, ora wedi malah ngece. Bocah lanang kuwi mau ora wedi, malah ngece. Muni ngene ku, Kang. Alah sriase. Sedulurmu wasiake kuwi babar pisan aku ora wedi. Kon rene, mengko yen ana ning pengarepanmu alah tak idak-idak, tak poklek-poklek ragane, tak uncalno kali ben dipangan bebek. Bocah lanang kuwi mau arep idak aku. Iya. Diuncal ning kali ben dipangan boyo. Iya. Ngenyek wong bocah iki. Wong isih ngoyak lho, Kang. Isih gudak karo kowe. Wong kok kowe. Nggih. Mas Yakin. Iki no. Potonganmu kaya ucek. Wong Mas, sing sabar. Mas Yakin. Oh, bocah kota. Mbok yo aja grusak-grusu. kok mboten grusa-grusu niku sinten? Sareng lut praduli adik kula Sriasih. Diganggu bocah lanang mesti niki. Iya yen kuwi tenan yen dudu. Ya prayogan iki takon karo adimu. Sing jarak iki wong loro iki apa dudu? Kowe iki kok Selintisan. angel. Moto bajingan ana wedoan pelilak-pelilik. Sapa sing bajingan? Ya kowe kuwi. Aku bajingan. Ya, Kancane bajingan yo akeh. sapa? Cah kono kae. Wong matuk ae. Sik. Aku ki elek-elek bupati. Apa oyak apa uber kaya maling? Dosa luputku ki apa? Mergo kowe wani kurang ajar karo adikku. Kowe adikku ning sendang mbok ganggu. Mbok elus-elus pipine mbok awat-awat, ya ora? Sabar, padha nantang. Sabar, Mas. Mas, sabar. Lu rupane adimu wae ora tau ngerti. Lho kok nganggep aku ganggu sedulurmu. Adimu ki sing ndi jenenge sapa aku ora ngerti. Iki adine. Ari. Ngene, Bro. Tak omong, Bro. Piye, Bro? Adimu takoni dhisik, Bro. Sing ganggu ki aku apa ora? Lah aku lho babar pisan ora ngerti. Adimu sing ndi, jenenge sapa, ayu apa ora? Ujuk-ujuk kok antemi genjiwati. Yo temane jamin iki. Sik. Apa bener nalika kowe ning sendang sing ganggu kowe iki bocah iki sing arep nantang aku? Cah loro iki, cah kaya untek-untek iki. Kek wenyek. Ora, Kakang. Heh? Ora. Tutu. Dudu. Ora iki. Ora. Aduh, mati. Mantek. Wah, sebane. Aku lho ora ngerti apa-apa kok ubar-ubar kok. Nggih. Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten. Jane jenengan iku sinten kok minggah wonten padepokan Toyarum, sandangane kados dening piyayi nuwun. Nganti aglan kadangku munggah ana ing Toyarum pengen tinemu monco kaki kang aran Resi Pramujo. Oh, ngaten. Iya. Monggo, Bapak. Yen ngono iki gayoku. Nggih. Lungguh. Monggo. Nggih. Iki salunggane kurang siji dipoke to. Wah, semane menyek kok.
Wong kursine mung siji wong loro sing lungguh. Mangke riye. Wong niku yen rukun nggih kados kula kalih kadang kula. Anane siji nggih timbul Mangan bareng. kalih. Lho. Kok Kengengesan kon Iki apa? waduh, rumah kursi. Ora apa pengen njuk tapi. Ora kajen blas lho dipati nang kene iki. Nganti lali aku. Ah. Ah, pun enggak. Kok nangkrem tapi. Niku jane sinten to, Bapak? Mangke niki anakku. Kotra kaya becak golek momotan. Nggih, nyuwun sewu nggih pisan. Rening nembe sepisan menika kula ngertos dhateng panjenengan kekalih. Yen nitik dhateng agemanipun kados dening Priagun luhur. Tenanipun paring asma sinten? Wingking saking pundi? Nami kula Tejo Baskara. Tejo Baskara. Bupati Parangkusumo. Tesih Joko. Dados panjenengan menika salah setunggalipun bupati Nggih, saking Parangkencana. leres Tejo Baskara. boten klentu. Setunggalipun Ayu. Ayu tenan. Ayu. nuwun sewu. Oh, nggih, pangapuntenipun. Meripat kadal ngeten niku. Jingkluk to sek. Kowe iki yo ngono lirak-lirik. Kula niku gumun. Boten nginten babar pisan menawi wonten pertapan Toyo Arum. Menika wonten widodari Kang Supraba Majawantah wonten ing Marcapa. Inggih, Keparenga nila krami. mugi sudya mestani kula ugi salah satunggal kadang adipati saking Kadipaten Parangsumo. Kula Kang sesilih Dipati Tejo Lelono. Tejo Baskara, Tejo Nggih. Lelono. Lajeng kersa rawuh wonten ing Padipokan Toyo Arum. Wonten wigatos menapa, Mak Mas Bupati? Menawi dipun keparengaken, kula badhe nglamar Sri Asih. Nggih, kabar sampun kawentar menawi wanodya kang selih Sri Asih menika ayunipun sajigar jagat ngantos dados kembang lambenipun para kadang-kadang dipati lan ugi muda tumaruna padha gegelutan mung pengin duweni bojo Sri Asih. Napa leres Sri Asih menika yoga panjenengan? Pripun? Sri Asih niku yoga panjenengan. Sanes. Lho, Pripun to? Ngendika panjenengan jare Sri Asih niku yogane Bapa Pramuja. Kasunyatane Bapa Pramuja niku mboten ngakeni menawi gadah anak kang karo Sri Asih. lerokke wong tuwa. Iki kandhane kabeh siswa ing Toyo Arum. Sri Asih kuwi anake Bapa Pramuja. Kasunyatane Bapa Pramuja niku mboten kagungan yoga kang aran Sri Asih. Sri Asih niku sanes anak kula. Lajeng anake sinten? Ning anake bojo kula. Kula wong lanang kok manak niku apa nggih sak. Mentu kentol. Sampeyan niku aneh-aneh mawon. Nggih, pancen iki bojo kula. Pundi ingkang nami Sri Asih? Cedhak. Kaya sapa? Kaya sapa? Kaya Dewi Sri. Sri sapa? Sri Panca. Wah, cacak. Sri Panca to. Nggih ngaten, Bapak. Pripun? Matur nuwun sanget dening anak kula Sri Asih niku namung sak anak pendhita ajeng dipun lamar dening elanganing para adipati. Nggih manipun Emanipun pripun, Bapak? gandeng anak kula Sri Asih niku sampun dipun damel sayembara kaliyan anak kula Siwasiati.
Sri Asih dipun damel sayembara. Nggih. Ungelipun sayembara kala kados pundi? Ratu Wiranto. Oh, nggih. Mas Ageng. Nggih, kula boten. Imen cetha lan gandang ngono. Wangsana. Ada nggih. Sedulur Hadimati, Mas Yaki. saderengipun dikos kalian minggah wonten ing pendhek Padepokan Toyarum menapa mboten maca tulisan teng Glanggung Prapatan? Babar pisan ora mergo aku gugup. Tulisane sayembara tanding. Sapa wae ora masuk edep kalamun bisa nyempal bau kiwa lan tengene wasiake unduh-unduhane adiku Sri Asih. Berarti sapa sing bisa nyempal bau kiwa kelawan tengenmu? Undu-unduane Adiku. Apa sekiranya wis ana papan kanggo adon-adon tanding? Kabeh wis tak setakake. Ning endi papane? Kae njaba desa. Ora usah kesuwen tak enteni. Kenono. Langkung. Bakal tak taleni. Sampurasun. Ati iki. Bocah kok senengane grusa-grusu. Ngono aku apa arep dikepro? Ana rembug ya dirembug. Lah sing loro mboten ngaku mesti niki. Sing pro edan. Aku njaluk tulung sing nyepro edan. Ketokne kayu randu sih. Edan matam. Kaya ngono karo dulure kok ngedan-ngedan. Dulu agedane dana, dulur pangan foto ya kowe. Ini Mas Ageng, coba ndak takonane. Iki aja galak-galak. Wah iya. Mone galak-galak cepet mati. Sik. Dipangur sik, sik. Dipangur ki ndak nyopot. Monggo. Iki iki. Nggih nyadong duka ing kathah. Ya pilih wonten kirang juga kawi kladuk tumindake anak kula Siwasya. Menika putra panjenengan Wasya. Nggih, kula sing nyunaken pangapunten. Mboten dados menapa. Nyuwun sewu. Tenanipun panjenengan menika sinten pingin saking Estunipun kula Sindunegara. Nalendra wonten ing Tanjungan. Belum. Sinuwun Prabu Sindunegara. Boten sanggah. Kula niku rumaosi kawula ing Tanjungan. Mboten dados menapa awit menika wonten ing griya panjenengan. Sang Prabu Sindunegara. Lajeng kersa rawuh wonten Padepokan Toyarum. Mun kuwi dados Estunipun kula mbujung kaliyan Sri Asih. kala wau sampun saged kinanggit kaliyan anak kula Sri Asih. Inggih, Lajeng kula mratelakaken bilih kula tresna kaliyan Sri Asih. Kula kepengin mundhut garwa kaliyan Sri Asih. Ah, niki garapan kula. no. Mpun adri. Niki Mungkin nek dikepruk melih sinten panjenengan wau Sang Prabu Sindunegara. Sindunegara. Nggih, nyuwun pangapunten saderengipun menawi kula unggah-ungguh mboten duwe. mboten dados menapa. Menawi panjenengan Sang Prabu Sindunegara Inggih. milikaken adika Sri Asih kedah saged nyembal bau kiwa lan tengene wasiake niku sayembara kula. Sayembara tanding Nggih. Wasyaking unduh-unduhane Adik kula. Menawi katen kula badhe nderek sayembara kula. Ngoten. Mangenteni teng jaba desa. Pun kesawisi Kaya papan lan lepan. Nggih. Sawetawis nyeluk nuwun pamit Bapak. Monggo. Mas Yaki. Nggih. Niki wis ana sing iku sayembara. Ayo kudune kono tinggal diadepi. Nggih. Wae sadurunge kowe ngadepi, ayo njaluk donga supaya didongake karo adikmu Sri Asih. Kan? Saiki kabeh sing kleboni sayembara wis tak kon ngenteni ning jaba desa. Saiki aku njaluk pamujimu, muga-muga aku menang. Oh. Iya, tak dongakno. Muga-muga mengko yen tetandingan kalawan Bupati loro mau muga-muga sampeyan
Menang mesti. Tambah beda. Ah. Engko yen tetandingan kalawan Sinuwun Prabu Sindhunegara. Iya. Muga-muga sampeyan kalah. Dongamu ngono sih. Kok padha karo dongaku. Wes kono. Ayo Bapak. Ayo kono padha sesasan. Iki mumpung durung lakon wenek aku gegelutan. Lomo sayembara mutanding iki tak ijoli. Anane bondo donya kang mapan ana ing Kadipaten Parangkencana kuwi. Nuwun sewu. Sedaya kalau sampun kula niati. Kula kajati nek sampean mboten wani kena bali. Loh, tekaku ana ing toyarungku pengen boyongi Sri Asih. Lamun to ana pepalange apa wae bakal tak singkirke. Yen pancen kados ngaten monggo dipun witi. Kula yen Putra Raden. Yen perangku ora kaya kuwi. Pripun? Wong lanang ku nrimo perang adu kuleting kulit adu sulit. Nah, kersane pun. Sepisan wae. Kok kowe kuat nampani jotosan tanganku? Tak anggep kowe manungsa sing jati. Mumpung durung kebatu dicabarke wae. Apa kowe kepengin ngerti ketriasane tanganku? Apa niki? Kabiasane tanganku kena jotosan tangan tengen. Sepisane logok mutah cecek. Iki durung tangan kiwa. Apa kekuatane tangan kiwa? Let sepisan ngundang ambulan. Wah, jae tak jiat-jiane. Mutah cecek geteh apa ora? Sor! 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 Terus apa? Kok malah mendelik ngece niku? Sing kiwa. Tangan kiwa. Iya! Ngundang ambulan. Ambulane nggo ngemot kowe ae ya. Loh! Kabur! Wasis prigel digdaya. Lho mesti mawon. Bupati loro iki mawon mboten wani kalih kula. Napa malih penjal sing lemak-lemek. Dijotos tangan kenen mutah cecek nyatane ora tumapa. Saka rumangsaku ana ambulan teko tenan jebule kok ora apa-apa. Mila kanthi menika nek penjal mboten wani mang bali mawon. Aku bakal tetep nyoba kan. Wani? Monggo, kula witi. Sing bisa mupu sayembara kowe ateges sayembara rampung. Sewu ta? Isih urip. Omongam. Wasi Ageng. Ya, Pripun? Piye le menang kok kalah? Menang. Wah. Menang. Alah ngapusi.
Keplese iku mau. Menang tenan. Menang. Oh menang kok mau dadi angka 8 kowe. Guru Bapak, Piye? kan wis riase. Ya. Sayembara iki mau aku kalah sing bisa unggul. Ora ana liya Prabu Sindunegara mula kanthi kuwi. Kowe wis saiki tak pasrahke marang Sang Prabu Sindunegara. Nyejak ora wis ya. Nggih, sinuwun. Wah, cah wedok ngerwayahi kedua kene. Siasih. Nggih. Tuwane pengarepane Bapak lan Kakang Siasih. Lamun tos liramu nggih panjenengan agi waloka. Nggih, kula nggadahi panyuwun kepengin dipun angkat dados garwa Prameswari. Garwa Prameswari. Bakal tak wujuti Siasih. Pinter iki. Semono uga sawetara jeneng Siasih dipendhem bakal tak ganti Adaning Rum. Apa? Sinuwun Sawetawis kula nyuwun pamit Siasih badhe kula boyong wonten ing Tanjungan. kados ngaten. Kula mitunggal Sang Prabu, Menapa kan? menawi adi kula sampun boten dipun agem, ampun dengan dak siya nggih, mang balekake mawon ten padepokan Mulyarum. Inggih. Apa? Mas Yadi. Gandeng saiki adimu Sri Asih wis oleh jojo. Nggih. Saiki ya genti kowe. Kula kene apa? Ayo kowe iki kudu ndang omah-omah golek bocah wadon sing mbok senengi. Mengko pun gopo sing bakal nglamar. Kula pun gadah padikan, Bapak. Tenan ta piye? Kudung biru kocoran mata. Sembrono. Kuwi bojone jidek kowe pengen dipecah jidek ya. Sembrono. Kula tasih dereng seneng omah-omah. Ayo kowe iki wis Joko tuwa kok ya ora ndang omah-omah Nggih, iki. nek karepe Bapak kados ngaten, kula sesuk-sesuk tak golek. Nah. Kesane ngrumati Bapak. Nah, Terus Sri Asih pun boten wonten teng omah. Ora ning omah. Bawa, balik bawa. Diajeng Siti Kumbini. Si kados pundi Mas Prabu? Kepiye kahanane ana ing Tanjungan Nom sakwise panjenenganku ngobati buron-buron ana ing sakmene alas. Kang Mas, nyatanipun satindak panjenengan kula wau sedaya para kawula wonten ing Tanjungan Nom tansah ngesti dawuh kula. Setunggal kemawon boten wonten ingkang ngalami. Matur nuwun banget Diajeng. Kok sampun kondur menapa sampun pikantuk kula? Entuk pangestumu. Nggonku ngobati buron-buron wis entuk Diajeng. Sampun menapa menika Kang? Pawaan Trijang Kidang Tracak Kencana. Kidang ingkang tracak kencana Pancet, wasai. Bunda. Monggo dipun asta lumebet wonten ing taman suri. Ranten ana sawetara. Nuwun sewu Kang Mas. Pundi kidangipun ingkang apawan tracak kencana kula wau Kang Mas? Kidang mratandhakake bocah wadon Tracak Kencana ayu rupane. Ya Adaning Rum. Adaning Rum. Garwaku Siti Kumbini. Dening Rom Siti Kumbini bocah saka desa ya. Wis pas sandangane kaya ngono mesti bocah saka desa. Nuwun sewu Kang Mas. Diajeng Siti Kumbini. Lajeng Adaning Rom menika dipun boyong wonten ing Tanjungan. Menapa badhe dipun dadosaken nabi menapa kados Ora. pundi? Adaning Rum Kak Boyong ana ing Tanjungan Nom bakal tak pundhut garwa. Jenengan pundhut. Mangerten ana Diajeng.
saiki adaning lo wis bobot wiji saka Sampun bobot wiji panjenengan. mergo sawetara nggonku Brayan lan sliramu durung nukulake wiji. Mboten menapa Lan maneh sliramu uga minangka pasien adaning lo tak angkat minangka garwa Prameswari. dados garwa Mboten menapa-menapa. Ing ajeng kula sampun matur kula ugi ngrumaosi bilih kula dalan. Yen kaya ngono, adaning lo ayo ukuran ngadep bisa. Mesti seneng rasane atimu. Bocah saka desa lagi wae kaboyong saiki diangkat dadi garwa Prameswari. Nanging atiku sing lara adane. Kowe bakal tak singkirake saka praja Tanjungan. Bapak mulai kang sowan bapak. Kowe munggah ning Guwa Mayit. Jane ana perlu apa, Nduk? Heeh. Jalaran kula kepengin pinanggih kalian panjenengan. Sakwise ketemu, Kula badhe matur wonten penting, Bapak. ana keplentingan. Kok keplentingan? Apa? Penting, Bapak. Iya, penting, wigati, penting iya. banget. Jur wigatine apa, Nduk? Samangka sepindah, kula Iya. menika tuwi kasugihang panjenengan. Heeh. Kangge Bagas waras to, Bapak. Ya entuk pamujimu Bagas waras ora nandang lelara. Oh, alah Ji, mrene ngaten ki nderek remen, mrene panjenengan menika tansah Bagas. Iya. Ingkang angka kalih, Heeh. kula rumiyin menika namung laris saking Bener. menika kula dados garwanipun Kang Mas Prabu Sindunegara menika saking panjenengan. Iya sing dadi dukune aku. Lagi Iya. mila, ing mriki kula badhe nyuwun tulung malih kalian panjenengan. Jaluk tulung meneh. Nggih. Apa kowe kurang ayu kepengin masang susuk? Mboten pun ngeten mawon pun marem kula. Lah anak kowe kepengin masang susuk kok tak pasang susuk sing dienggo goreng iki lho. Lah bapak nanti pasang susu niku nak tolak. Ngono ya. Lah karepe piye? Yen kula menika gesang wonten ing Tanjungan Iya. Mas Bagyo Mulya. Heeh. Dados garwanipun Kang Mas Prabu Sindunegara. Bener. Nanging benten kalian dinten samenika, Bapak. Bedane nggon di Siti Kumbini. Kok kula menika sampun dinten lantaran tansah tawang-tawang tangis. Entenipun tansah nelongso batin kula, Bapak. Lah kok nelongso iki ra ana jalarane. Nggih wonten jalaranipun Mm-mm. Kang Mas Prabu Sindunegara samenika gadhahi garwa malih. Lah kok kaya ngono kanca kowe iki kanca. Gelo ning rasa iki ngopo? Kaya wis lumrah. Jeneng ratu iki garwane sesisih 40 iki ra ya wis lumrah. Nggih pun lumrah. Lah iya. Nanging benten kalian garwa ingkang samenika, Bapak. Apa bojone Sindunegara iki dina wedhus ngono apa ya? Nggih boten. Lah iya kok. Samenika lho kok. Lah terus Garwa ingkang samenika niki namung laris saking desa. bocah saka desa. Ingkang nami adaning Rum. Heeh. Lah garwa kala wau nembe kaboyong. Lho, lah kok malah diangkat dadi garwa Prameswari. Bocah desa, Nggih. kowe lagi diboyong, Nggih. saiki diangkat dadi garwa Prameswari. Kok boten lara teng ati kula niki garwane wis pirang-pirang taun boten dipun angkat dadi garwa Prameswari. Lah sebabe iki apa? Hah? Iki kula sing kalah kok
Lah kok kalah iku? Lah pripun kok boten? Wong adane prompon weteng kula dereng kok. Perkara kuwi. Nggih. Perkara nganti dina iki kowe durung bisa meteng. Nggih. Lah terus karepmu piye? Arep kula adane ngrum kedah sumingkir saking Praja Tanjung Anom. Kula dados garwa Prameswari. Ya ya. Mergo kowe muridku sing kinase apa sing dadi penjalukmu bakal tak turuti. Lajeng kados pundi pokok? Carane aja nganti nganggo cara sing kasar. Nganggo cara sing halus ben ora kawistara. Caranipun halus Dina iki adane ngrum lagi meteng. Nggih, meteng. Mengko ponang jabang bayine bakal tak tenung. Panjenengan tenung? Iya. Tenung mati nggih, Pok? Ora. Kok mboten? Lah kanggo mawekane mengkone adane ngrum disingkirake saka Praja Tanjung Anom. Carane ponang jabang bayi ku bakal tak tenung, ragane tak gawe cacat. Mengko nek ana laire ponang jabang bayi, ngerti putrane kok cacat tanpa rupa, urung tan urunga sinuwun Prabu Sindunegara bakal duka yayasinipi. Dina wadane rung tumindak selingkuh, mesti wae bakal tundung saka Praja Tanjung Anom. Kowe dadi garwa Prameswari. Walah, cocok. Cocok. Bapak matur nuwun Yen nggih. pancen kaya ngono kowe sumingkir sawetara, aku tak ngundangi ngon-ngonku ya. Nggih, nggih, Bapak. Wong wilayah sekali. Sadurunge kowe iki tak kei mangan, kowe bakal tak perintah luwih dhisik. Ngono apa kiyaine? Kowe iki ana apa? Aku wis tuwa mok liling iki aku piye? Heh? Apa? Ana apa? Kula dangu mboten mriki. Iya. Lho, bareng sakniki kula mriki kok panjenengan pun bento nggih. Hus, marani wong tuwa kok bento. Lah kok mboten? Iya. Panjenengan ki omong-omong dhewe, disauri dhewe. Napa jenengan mboten bento? Dadi nek ana wong ngomong-ngomong dhewe, disauri dhewe, iki wong bento. Bento. Lah nek ngono dalang wayang kulit siget iki lak bento. Lah iku omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe. Bento to, Bapak. Lah bedane nggon ndi? Lah niku dalang sikit niku nyambut damel. Ya padha wae aku iki yo ketoprak nyambut gawe bento iki kok iso. Nggih lah. Lah iya kok. Janipun enten apa to, Bu? Ana sing tak jak omong ning kowe ora ngerti ngono. Mboten. Wis, tak buka mata batinmu ben ngerti. Wis, buka. Iki dudu panganmu iki muridku Siti Kumbini. Iku murid Ya ngene, terus pundi? kowe bakal tak perintah tumuju ing Praja Tanjung Anom. Golek ana bocah wadon sing jenenge Adaning Rum. Titikane lagi wae metu. Nah mengko kowe manjing ning gua garbane Adaning Rum, ponang jabang bayi rusakan ya. Kula keng supaya mlebu ning ragane ngaten. Iya. Neng kula bingung. Lah kok bingung iku? Mergo bolongane menungso wonten 9 kula mlebu saking pundi. Menungso iki bolongane 9. Ana 9 Apa wae? Mripat ana 2. Loro. Irung ana 2. Dadi 4. Kuping ana 2. Dadi 6. Cangkem ana 1. Dadi 7. Lah sing loro. Ora usah takokno sampean iki. Iya, kowe iki tenan kok kurang ajar iki. Mergo sing loro niku Iya. kula Ronggone nggone ning lali jenenge. wis kowe arep mlebu metu ndi aku ora idep. Sing baku rusakan kowe. Sak menika Prabu kami. Mula kandi
Bali. Oh, ngaten. Mengkono kedadian apa ning Praja Tanjung Anom?